Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca ingkang kula tresnani, monggo kula dherekaken manungku puja-puji dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keparing kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sami babagan kebersihan lingkungan kelas. Supaya kelas kita sedaya ketingal resik, siswa saged derek jadi kebersihan kelas kalian cara boten bucal sampah semengi dhewe. Kejayipun punika siswa ugi sae tumet mendeti sampah ingkang berserakan. Sanesipun kita sedaya ugi boten angsal ngorek-orek tembok uga bangku ingkang nguripaken piranos pansinaon. Bangku uga tembok badhe tetep ketingal resik tanpa ana coretan ingkang dipun damel dening siswa ugi siswi. Siswa ugi siswi diwantu-wantu nyarisaken piranos-piranos kebersihan kados sapu, sulak, keset uga sanesipun. Amargi sampun mlebeti musim Jawa, konjuk nyiptakake lingkungan kelas uga sekolah ingkang resik saras. Uga sae ingkang migati bilih kita sedaya numindakake kebiasaan. Jejiban tingkat ing saben dintenipun ugi kedah ngresiaken kelas uga lingkungan sekitar kita. Kanca-kanca ingkang badhe mulya, menawi sekawan tumindak ingkang sampun kula aturaken menika kita lampahi karengan saestu kepengin kagem ngadhahi sekolah ingkang asri, resik lan sehat saged kita wujudaken. Mekaten atur kula ing injing menika lan panjenengan sedaya. Kata lepat aturipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.